Ini dicadak nih, harus segean. Sikile digawe sikile. Ayo. Ayo, sikile. Ayo, biasa. Ayo. Ini carane. Ayo. Tangane gawe sikile. Sikile digawe sikile. Ayo. Wijaya Putra. Betul. Jare wis. Sakti. Makasih lho Mas ya. Makasih kudu mati lho. Padha Mbak Mak aku ya wis. Dalam. Oh iya. Heeh. Mbak Jenggot. Oke, saiki ganti. Mbak Jenggot. Ganongan. Iki rewene separo ae Mas. Pinter. Ukele urung lho ya sampean. Disai besok ben kok. Heeh, disambung sesuk. Ya. Nggih, monggo dipun lajengaken malih.
sambung Solah Krido Patih Kijagano kang dipunaturaken dening Diajeng Rimbi Ananda. Yo yo hi yo. Ayo co dibaturi co. Yo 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 yo. Gantiane. Yo ya. Yo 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 yo. Was. Ki, sik. Iso. Tangane. Tambani ini. Tambane. Nyapa? Assalamualaikum. Kok ya wedhus cangkemmu. Cangkeme kayak rating. Rono madhepe rono. Hais. Urung. Hop. Ayo pinter mau tutup barang. Omeh kesurupan rasido lho. Kok kena sangket. Ya apa? Oh, selamat avatar. Lho. Pengendali air ijan gumun. Mas Hanif. Mas Hanif. Mbak Rin Vivi hau ombo. Mbak, won apa? Duit. Enek bangsane duit terus duit Lah emang oleh Mas agombyoi. Kayak emang pas dadi jaluk neh. Mas. Wis mulai. Pak. Masuk nyuwun Pak Lurah. Mbak sampun nggih Mbak, mungkin dadi Mbak kok Mbak piye to? Mbak. Heeh. bar bantengan dadi sampai magrib mboten napa-napa. Nah. gak apa nih Bocah iki engko lek gak ndang mok tambani tak gawa. Coba. Si matakan sejaran doyan teman-teman. Semetikum sederhana. Tangane wes. Wes mari. Gak apa kodenan mari. Sampun, Kodenan. Mbak. Ayo Mbak, pun mantuk, pun bar, Mbak. Mah. Kula suwun balinipun, Mbah. Sakaring daun langgeng ingsun muji maring Pangeran Musika dan Mitra.
Gendong. Lepat. Gendong. Gendong. Dibantu. Salah bangetan. Ayo. Wancine. Wayar.